Halo rek, nyocokno hawane Surabaya blusukan iki nemukno kedemi ayam sing unik beda karo liyane. Cuman mulai 15.000 porsine wake. Nah, sing gare beda karo liyane nang kene gawe topping ayam saus emas rek. Dodolan model koyo ngene gak mbok temuno ndek panggon liya, ana cuma nang kene unik wajib kalian coba sih. Nah, biasanya aku lek tuku apa-apa iku mesti langsung tak delok Google review nih rek. Pas tak delok langsung reviewne apik 4,9 wong padha cocok mak ndek kene. Sing gare spesial maneh nang kene kaldune pakai dua modelan rek, ono kaldu ayam serta kaldu kolagen. Kedai bakmi iki juarang banget wong eruh, tapi wajib banget diperhitungkan lek gawe nyobain mie ayam sing beda karo liyane. Wah, kaldu kolagen iku bener-bener nikmat banget, creamy rek. Panggone cedek banget karo UNER Kampus B blusukan di kawasan Jalan Srikana tentune. Nah, pas mari mlebu Jalan Srikana lurus pertigaan pertama belok kanan ya rek. Engko awakmu sik lurus kurang lebih 100 sampai 200 meter di sebelah kanan ono Crash Fried Chicken. Panggone pas di sampinge iki jenenge Kedai Mie Srikana rek. Di kene jaminan halal, no pork no lard. Tepate di Jalan Gubeng Kertajaya Gang 7D nomor 52. Gawe daftar menu dan variasi regane delok dhewe, hargane berkisar mulai 15.000 sampai 22.000. Panggone pokoknya pas ndek mburine kampus B UNER, cocok gawe mangan rame-rame bareng koncomu. Tipikal mie ayam nang kene gawe mie sing teksture bulat koyo ngene rek, koyo bakmi Chinese. Terus bumbune spesiale dikei minyak wijen, iki sing gare tambah enak sih. Menurutku dengan harga mulai dari 15.000 apa maneh porsine sesuai oleh akeh toppinge melimpah koyo ngene, iki wajib kalian coba. Sing beda nang kene ono topping ayam saus emas. Tentune awakmu iso request rek gawe kuah kaldu utawa kuah kolagen. Kedua kuah iki menurutku podo-podo enake, dan pas dek kene aku pesen dua varian rek, mie ayam saus emas gawe kaldu ayam serta mie oriental gawe kaldu kolagen. Sing pertama iki mie ayam saus emas gawe kaldu ayam iki cuma 16.000. Topping ayam saus emas sih melimpah, mie koyo ngene mantep kenyal. Aku senengane lek mangan mie ayam polosan ngene, soalnya menurutku lebih enak sih. Minyak wijen iku mang kroso banget, enak gurih, opo maneh dicampur karo chili oil sing gare tambah pedes iki rek. Dadi bebas rek, mangane original utawa dicampur chili oil iku sesuaikan dengan seleramu yo. Lek awakmu pengen lebih komplit maneh peseno sing mie oriental. Toppingnya oleh pangsit, ayam saus emas, ditambahi karo suwiran ayam. Harganya iki cuma 18.000 tok sih rek. Wah, iki aku gawe kaldu kolagen. Menurutku rasanya lebih creamy banget, enak nendang. Opo maneh dikombinasino karo mie sing padet, kenyal ngewarekno. Dadi ancen kedai mie ayam iki ratingnya sesuai kambek reviewnya wong-wong. Kayak camilane nang kene aku tuku kaya toast butter, harganya cuma 12.000 loh, murah meriah kan? Yono wonton crispy 10.000 isine 4 rek. Terus minumannya nang kene aku tuku kopi susu butter iki 15.000 karo es teh kampul cuma 8.000 sweger. Pokoknya lek di tengah kota Surabaya, khususnya di sekitaran kampus B UNER tengah kota, lek golek mie ayam beda karo liyane cuman mulai 15.000 jaminan ngewarekno, ratingnya yo apik, langsung mampir omre nang Kedai Mie Srikana. Langsung rene yo gas kan.